Sugeng rawuh kanca-kanca sedaya. Kula Yohanes saking Surabaya. Budaya kapisan ingkang badhe kula terangaken yaiku rujak cingur. Cingur punika tegesipun irung sapi. Panganan menika sampun wonten wiwit jaman rumiyin lan kagawe saking campuran lontong, tahu, sayur saha bumbu petis. Rujak cingur nggambaraken masyarakat ingkang sregep lan boten remen buang panganan. Budaya kaping kalih yaiku lontong balap. Dipun sebab balap amargi rumiyin para bakul adol nggunakaken sepeda lan kados balapan. Isinipun lontong, tahu, toge lan sambal petis. Panganan menika dados salah satunggaling ciri khas Surabaya. Nuwun sewu, kula Aldo. Budaya kapisan yaiku dolanan tradisional ing klik. Dolanan menika dipun damel kanthi gambar kotak-kotak ing lemah lan dipun mainkin kanthi mlumpat setunggal sikil. Ing klik nggambarake bilih gesang kedah, lumampa kanthi ati-ati lan tertib. Budaya kaping kalih yaiku jublek-jublek suwong. Menika dolanan lan temeng bocah jaman rumiyin. Bocah-bocah sami nyanyi lan dolanan bebarengan. Budaya punika ngajaraken kebersamaan lan kerukunan antar kanca-kanca. Budaya selanjutnya kaping setunggal busana cak laning. Busana menika dados sandangan khas Surabaya. Biasanipun dipunginaken nalika acara resmi utawi perayaan kutha. Busana punika nggambaraken rasa tresna dhateng budaya daerah. Budaya kaping kalih yaiku basa Surabaya. Wonten basa ingkang kasar lan ugi alus. Tuladhanipun basa alus. Nuwun sewu, monggo mlebet. Masyarakat Surabaya mangertos kapan kedah nggunakake basa alus supados tetep ngajeni tiyang sanes. Mugi-mugi enem budaya punika yaiku rujak cingur, lontong balap, engklek, jublek-jublek suweng, busana cakning lan basa Surabaya saged ndadosaken kita langkung tresna lan nguri-nguri budaya daerah saben dinten. Matur nuwun.